ateges kawibawan. Jadah salajengipun werna kuning. Kuning menika pralambang kamulyan. Lajeng wonten jadah werna ijo ateges panggayuhipun lancar. Lajeng ingkang angka 6 menika ingkang ungu. Ungu menika sinebut kabijaksanan. Pungkasan menika werna biru ateges derajat pangkat. Panjenengan pirsani menika wonten anda Tembu Arjuna. Cacahipun anda menika 7. Tiyang Jawi menika percados 7 ateges pitulungan. Arjuna ateges wong lanang sing gadhahi watak ati, lati lan pakati. Menika ing pundi-pundi papan, mugi-mugi Adi Anjana pinaring gampang lancar anggenipun pados sandang pangan papan. Menika jajan pasar. Pasar menika panggenan tiyang ingkang betahaken namung kulawan. Ateges benjing dewasa Adi Anjana dipun kula. Dono sedekah marang sepadha-padha. Ingkang nomor 4 Pisang Raja. Dalasan cocok bakal duwe dalasan kanthi pokok. Pisang Raja menika pikukuhe pisang ateges agami. Mugi Adi Anjana mbantu maring anak kula. Raja menika ateges dados pemimpin ingkang becik. Klapa menika pralambang bumi bunder ateges bulan tekad. Ingkang nomor 5 Tungkung Jangkar. Menika wonten iku ayam tegesipun manungsa kersane Gusti. Nyuwun pitulungan sadaya pacoban menika bakal ampuh pepadun. Ingkang nomor 6 Udik-udik. Mangke Bapak Ibu Adi Anjana menika bakal ngawulake angka ateges benjang Adi Anjana gelem gampang awewen utawi sadako. Kacang pon menika dayane empon-empon. Mangajab donga mugi-mugi Adi Anjana sause ngandhap bapak sakit ora usah nganti ning rumah sakit. Dayane empon-empon wis bakal bisa marekaken penyakit. Wonten selebihipun sedherek menika sampun dipawis menika lagi saubari inapun pilih di acara sampai jadi kamu beri. Ayo di acara kita belajar ngomong. Wah, kira-kira pilih kita. Enggak, no sampai pas gede dari juragan kita ya. Dicolong dengan siram toyo gigi. Toyo gigi menika toyo ingkang sampun kaji saking kala baru. Toyo ingkang sampun kebake rahyo kebake. Monggo Bapak Ibu, monggo sebentar. Warahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nari wal afwa indal hisab. Rabbana la uzigh qulubana ba'da